Sinebut Eka Prastia iku tekad kang nyawiji. Pentingno keperluan bebrayan aja mung keperluan pribadi. Pancakarsa dadi panjurung sedya. Tansah anindakke lelima Pancasila, Pancasila nyata dadi dasaring negara. Uga ana kang ngumandhangake Pancasila yekti dadi dasaring negari. Iki mau lelagon utawa tembang judule Eka Prastia Pancakarsa. Uga ana kang nyebut P4 saka tembung pedoman penghayatan pengamalan Pancasila. Mengku karep supaya iki minangka dadi pedoman dihayati lan diamalake, ya kuwi sing jeneng ideologi Pancasila. Tembang iki karipta dening Bapa Narta Sabda rikalane jaman Orde Baru, kang intisarine tembang mau kabeh bangsa Nusantara supaya manjiwa manunggal marang ideologi Pancasila kanggo mujudake kemakmuran lan keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Kawiwitan jaman reformasi lagu mau melu dadi koruptan, ilang musna kaya di ulu bumi. Marga P4 dibubarake katut melu nyangga dosane presiden kang kaping pindho Bapak Soeharto kang iku dianggep luput mungguing nggone nata negara. Mula wektu iki ora nama jeneng mokal, kalamun bangsa iki akeh kang padha ora ngerteni dunung lan tujuane Pancasila kasebut. Dasaring negara kang kasebut Pancasila mau mung kandhek dadi slogan, dadi omongan, dadi pajangan kang tanpa dihayati lan tanpa diamalno. Senadyan wiwit kantor desa teko kantor camat, kantor bupati, wali kota, kantor gubernur, kantor-kantor aparaturing negara dipajang katon ngedangkrang kaya lintang Bama Sakti kang nuwak tutuk ing Nagawara nanging ora duweni daya apa-apa marga ideologine wis ora padha digawa lan digunakno. Ketuhanane wis musna, kemanusiaane wis sirna, peradabane wis kandhek ing carita, persatuane utawa kerukunane wis ora guna, keadilane wis nglompro, perwakilane wis ora iso dipercaya, kebijaksanaane kosong melompong uga wis ora ana. Saiki kang rumangsa dadi wong cilik kaya Semar, kang rumangsa dadi kawula kaya Badranaya, kang rumangsani dadi rakyat kaya Bogo Sampir iki. Ayo saiki padha bareng-bareng digagas lan dinalar. Ing atase nyolong utawa malingi duwite para kawula kok nganti 1000 triliun. Karo anggarane blanja negara kok akeh kang dicolong. Ing atase wakil rakyat kok akeh kang mentolo nggaglak duwite rakyat. Ing atase penegak ing hukum kang tukang ngadili, kang nyimpang ing bebener, kok malah padha singklaring kekewajiban. Kang kasebut hakim pengadilan tinggi kok padha rombongan bareng-bareng korupsi kuwi apa tumon. Kang disebut
hakim kuwi rak mesti jejere manungsa. Manungsa wae manungsa pilihan. Lah, selagine kewan wae yen diombeni lan dipakani nuli nulut kang ngopeni. Lah kuwi manungsa kok kalah luhur bebudene tinimbang ingon-ingon. Andhek ngono sebutane njaluk ingkang minulya. Lah bebudene wae becik kewan kok njaluk disebut ingkang minulya. Mula saka panyokro bawane Semar nggone padha golek palungguhan, rebutan kursi, rebutan jabatan mau, gegayuhane ya mung gampangake anggone padha maling duwite rakyat. Ora ana kang duweni niat mbela bangsa, mbela negara, mbela kawula. Kuwi wis ora ana. Ya kuwi unduh-unduhane aparaturing negara kang ora tepung ing Pancasila.